Ulatmu kok kuweteng dengklu kaya wong susah. Kaya gedang nom digodhog. Terus dina ora dipangan lentruk ngene apa to, Bel? Aku wis sedih lho, Kong. Gek nyapo kaya sedih barang. Lah sliramu wis kaya Kanjeng Gusti Ndara Dwigen lho. Nek lungguh, tangi, madang, turu ngono kok sedih barang. Kudune sing sedih aku. Ora sedih piye, kontene sepi lho, Kong. Yalah, masalahmu suwedi gara kontene sepi. Ya ora apa-apa lho, Drano ya. Awake dhewe kan gawe konten kan kisah nyata. Ora kisah sing digawe-gawe. Terus lawane lho ya wong setruk. Wong setruk ya isa-isane lek muni dipaksa kon guyu ya ora iso. Wong kon guyu malah nangis kok kowe iki. Terus kok lek kon nangis malah guyu. Jadi yo wis bene sepi. Mosok lek wis wayahe kaya banter dhewe, rame dhewe. Lah lek sepi ngene iki enggak oleh duwe sing tuku apel batu apa? Lah ra tenan to, sing mau pikirne mek badokan alias pernyokean. Yo sepi aja mikirne nggih tuku apel batu, nggih tuku barang-barang lho. Ya lek sepi ngono kuwi trene yo wajar. Masalahe kowe ya ora iso dijak ngonten. Ya trene awake dhewe kontene konten wong kisah nyata kok. Tapi ya rasa sedih. Sinau panggan, ora kok pangga ora iso tuku apel batu. Jane aku pengen iso, Kong. Tapi angel. Tak garai aku stroke. Ya ora apa-apa, nek trene yo setruk lah udah lah. Trene yo setruk isane meng ngono kuwi kok. Lah dene sepi ya wis wajar. Wong sing konten kreator sing wis gedhe nek sepi wis biasa bir. Nek yo kudu semangat panggan belajar. Lha kowe lek kon muni A malah nyauri B. Lek kon nangis guyu. Lah ngono sakjane ngono ki apa pas tak omongi ngono nang utekmu kene mara-mara pedhot ilang ngono ya. Ngalih dhewe ngono Mas. Ngalih nang endi? Ilang ngono lho Kong aku. Ilang piye to? Nek kutuku ilang ngono lho Kong kene. Oh, lah yo kok berarti kok busuk ngono ilang. Kowe nek atiku kene bisa ngluwi. Atimu rene nyandi ceblok. Gondol tikus. Lho. Maksudnya sing jelas omong ki piye. Muline ngono nek utekku kene bisa. Oh, ala utekmu rene dadi ra iso muni. Lah utekmu nang ngendi? Ilang. Pangga ilang, atimu ilang, utekmu ilang. Lah apa bedane kowe karo boneka? Didemek iku. Ternyata didelok muni rek, didelok ora didelok ra muni. Lah kowe guyu wae, lha ngono kuwi lho sing gara iki. Lah ngembes neh minggu kek ngembes. Nono. Malah nono. Aja nono, yes ngono lho. Ora aku memang jangan apa iki, mang aku wis luwe saiki. Jangan ngono. Sayur tahu. Sayur tahu cak piye to? Ya sayur tahu lah, sayur tahu biasa wis lho Kong. Putihan tahu. Oh, alah jangan tahu. Hmm. Loh, kenapa kok jangan tahu? Saya mau tanya. Tahu enak kuwi Kong. Iya, tahu enak. Ngomong ngalor ngidul kaya wong. Terus ora sedih. Jane ya awake dhewe mek ngonten iki ngonten kisah nyata. Oh, cah cilik, kamu gedine kok delon to pupumu. Pupumu karo awakku gedhi pupumu kok cah cilik. Cilik entek ketok wi. Lah. Nyang ya madang. Lah iya to. Kowe lek kandang madang ndang age-age. Kon gawe adegan malah nguyo, brung iki lho urung lekas kae arep syuting kok malah nguyo. Nang ngono. Udah dhewe. Coba ora ngaduk. Iso. Nah, yo. Oke, pret. Enggak. Iso kok, ndak. Ayo ndang. Pret. Lah, iso nang kono aja sampe ngopo. Iya. Pinter ae ngono tau wae. Nah, tekene. Sing sabar, karena yo awake dhewe bukan konten kreator sing
ceritane digawe-gawe utawa diada-adakan kan ya wis isane ngene ngono lho. Ya sepi ora win ya wis awake dhewe sementing wis berusaha ngono golek. Oke. Yo. Wong kok angel ram diopeni. Aduh. Ndah, wis teko kene wis. Wis lho. Lek sing motor wis nang ngene. Motor maling motor pemilan. Terus dijupune sego apa piye? Ora usah njupuk dhewe ae. Lah. Bokonge aja kok tabrak-tabrane ngono malah ndak iso lunggul engko. Matur suwun ki. Matur suwun karo sapa? Bagus ki. Wis seru ya, Mai. Tur. Wis seru. Omahe bagus ya, wis seru, Mai. Kowe arep balik rono. Tulung. Ojo balik sik. Lah yo pesane dia ora rapi. Kene saya apa kuwi? Yang malam doa bangki kayu randu Wong wis gek tak terus saiki tak takoni. Ngono lho, arepe tak takoni. Kowe lara wis pirang tahun? 6 tahun. Selama 6 tahun pengalamanmu apa? Maksudnya kan yo wong siot itu to. Wong ki lek sekolah pengalamanku ngene. Terus lek wong dolan rono ngene. Lah kowe lara stroke 6 tahun kan mesti duwe pengalaman suka dukane apa? Suka dukane yo. Wes seneni kuwi. Lho, ngono kuwi ora nyeneni lho bol ebel. Ngono kuwi mengandani alias mengomongi. Kowe ben iso pener lah. Wong stroke lek dijarne iso guling jempalian. Kaya gene kadinjene nang rek dicone. Lah lek ora di karo ditutuki tek ngono iso nabrak padha karo wong stroke kaya sliramu. Ngono. Heeh. Dadi yo Belum ayu dhewe ya bune kae. alhamdulillah ora iso mlayu dhewe wis bener rasa dadak nonton. Oh iya. Bang, pengalamanmu liyane apa nek? Aku njaluk karo yang enggak dikei. Jaluk apa? Apel batu. Ya Allah, panggapel batu. Enake Apel batu. tok. Ora enake batu tok. Apel renek. Apel gene sih. Ora nek. Ya terus apa iki gimana ini pelangan? Anu wis tak joli dondong. Oh, kecut aku. Apa lah ngelak dondong. Rambutan wis. Mana rambutan ini rambutan. Lampu kabeh ora bener. Wis ngene. Kowe lek nyedek ambungmu basem lho gawe. Wong kok baseman nek lupute basem minyak kayu putih. Rada ngejoh ngono lho ngedek.